Monggo godal kendu. Ini biasanya terong sing dawa apa sing blungker? Aku ki terong dibae kok, Mas. Heh? Sing dibae ki enak. Bentuke ngene iki sembarang masuk. Okay. Iya, Mas. Apa lho korborogono saiki? Ora. Alah ra ono apa-apane. Lah iya. Jare ber ngedol wedhus lho, Mas. Kene modet wedhus, kene dit suket. Ora duwe takek barang. Lah kok campur sontak. Ora ngono akekmu kok gedhi-gedhi ngono kok entukmu kondi ngono ku. Aku ngene iki ambek nyambi nyembur lho. Ngono. Coba montro kabeh iki tak cakep. Walah. Wong loro panas tak sebul ilang panase. Wong loro mata tak sebul gek ngenane. Ilang mata. Gagap ngono kok omonganmu. Ora jelas. Ayo, Mas. Panas. Gondal gandul ana kuping. Apa ya sih? Hey!
Iki tak omongi pengen nyebut terong. Lah apa ngono? Terong ku ora enak. Lah apa ya, Mas? Hah? Apa? Oh iya. Sopo sing muni gentalo mau tak poprok. Lah ya nek terong ki dapukane ya tomat to, Mas. Aja terong to, Nduk. Lah apa aku seneng timun. Mah. Cili. Enak terong nek disambel karo tomat. Wei. Aturan iki. Piye, Mas? Ora ngono. Terongmu ijo apa ora? Kowe iku timun sing nak gawa. Terong iki lho rada dawa. Ayo, Mas, panas sing ngene iki. Lah iya sing kok selit-selit. Ya. Gondal gandul lono kuping apa ya de iki mono nanti hati aku ya Mas gondal gandul sing mau apa ya Mas iki kandane wong kando takonmu sing keri.